Moga kreator ini jangan sampai ngantuk bujuan terus sorot wonten dia jeng Dina Nirmala Sekar Melar Indonesia. Ya. Aku joget sik ketel-ketel menang. Wong Ayu. Ini permintaan dari Mas Ajun dan teman-teman sing nom-noman tak gawakno sing sinden sing menik-menik. Umuripun tesih pira nduk umurmu, Dok? 17 tahun. 17 tahun. Nembe lulus lho niki. Menstruasi nembe sepindah. Lho lha apa kok tekan ngono bae? Lho lho lho. Lho iki termasuk rahmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala lho. Iya. Wis reti nek wong wedok iki mesti ngono. Ning aja ndak jelas no. Ayo kok menawa wong kene ora ono. Wong Ayu. Marasuan Ngabiantoro salam-salam rumiyin atur pambagyo. Monggo. Nggih, monggo. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Ibu, Mas-mas. Iya. Mas apa iki? Mas Sinten. Mas Ajun nok ngarep. Mas Arjun. Mas Sinten? Ajun. Mas Arjun. Ajun. Arjun. Saiki ngarep. Sami mawon ah. Ajun. Arjun. Ah. Ora. Ajun. Ajun. Ilang ku ya Endok. Heeh. Wis suwe tak teruk mbek Sendok. Mas Pendek ketua pemuda. Nggih, Mas Pendek. Kala wau nggih. Mas Pendek, Mas Rohman. Mas Rohman pundi? Masuk semene kene ra ono Rohman. Rohman. Kowe iki aja ngetok to, Man. Mas Eko wonten apa mboten iki? Mas Eko. Ada Mas Eko. Oh nggih. Ya di sana Mas Eko. Mas Jibril ono. Niki Mas Jibril. Iki ya. Bunda-bunda ingkang wonten mriku mbah-mbahe disapa dulu monggo. Nggih, wilujeng dalu Bunda Sri. Bunda Sri. Siti. Bunda Siti. Bunda Aminah nih. Nggih, Bunda Aminah. Bu Indah. Bu Indah Wilujeng Dalu. Elingku sitok pipit aku. Pipit. Budi niku niku sing. Iya, pipit. Lambinan putih niku. Iya, kaosan mod. Apa kuwi tulisannya ya? Davos. Damos. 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 Damos itu singkatan. Napa? Singkatan. Kepanjangannya itu Damos. Ora iku maksudnya singkatan. Ha iya singkatane Damos. Damos, singkatane Damos. Iya, kepanjangane ya Damos. Eh, Damos ki singkatan opo menapa? Ya panjange Damos. Oh. Wong Ayu, niki wonten pamundutan saking pepunden kawula nuwun inggih sesepuh pini sepuh kalau wau lumantar WA wonten panyuwunanipun Nyidam Sari. Nggih. Iki kalem-kalem sik Lintang Asmara pamundutan kanca-kanca mangke dipun atur sak badan. Mangke kanca-kanca kaneman mangke wonten pirangan ingkang angka kaping kalih. Iya, Nyidam Sari ya dibawani, Nduk. Iya. Alon-alon waton kelakon. Mas. Suarane apik. Sing nek omahku tuh tak urupno. rencana ngono. Pepujening ati. Koyo sik. Kene, Nduk. Kula mripun. Ya kene, ngono. Menange MC ngene iki. Ya. Mas Ajun kepengen ngene. Ya. Kukut bojomu. Ya. Delengi napa sampeyan? Pengen apa iso deloki apa? Lho kuwatir iku nek nyengkal kok. Kaya ngene wong nandang
asmoro. Pegel mas. Aku dhewe jimpe nduk remate kumet. Actionnya ngono lho. Yuk terusaken yuk. Apa pamakno nira nakudo tanpa prau sasat sara ing jolotri nyidam sari Jeng Dina Sofiana niki kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh wonten langgamipun Nyidam Sari dados Sekar Gumelar membela yang bayar. Simak audio Mak Jelem. Papa.
alon-alon waton kelakon ya Nduk. Ya gremat-gremat sing penting selamat. Ya, lareh-lareh karo ngenteni sing bledheh. Monggo kalajengaken. Nalika ira-ira